Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Fastaftihim ali rabbikal banatu wa lahumul banun. Am khalaqnal malaikata inatsan wa hum syahidun. Ala innahum min ifkihim la yaquluna waladallahu wa innahum lakadzibun. Fastaftihim mongko tako'o sira Muhammad. Mesti njaluk pengertian sira Muhammad him ing ahli Mekah. Ali rabbika ai istakhbir tegese takok kabar sira kufar Makkah ta ing kafir Mekah. Olehmu takok kabar taubihan krana melehno lahum maring kufar Mekah. Kowe takok ali rabbikal banat. Ana ta iku tetep kedhe pangeran sira al banatu te anak wedok. Bizak mihim klan penyangkaane wong Arab annal malaikata banatullah. Sabtane para malaikat iku banatullah pira-pira anak wedoke pangeran. Lawalahum lan iku kedue penduduk Arab albanuna te anak lanang. Mulane fayahtasuna mongko dadi khusus sapa wong Arab bil asna kelawan barang sing luwih luhur. Am khalaqna ta gawe ingsun al malaikata ing malaikat tak gawe inasan ing wedok. Wa hum halate wong akeh sayyiduna nyekseni kabeh khalqana ing oleh gawe kita. Sehingga fayaqulu namung ngucap sapa wong akeh dalika ing mengkono-mengkono khalaqna malaikata inasa. Ala ilinga innahum satemene wong Arab zaman iku min ifkihim. Sanging kedustaane wong Arab kifihim tegese kedustaane wong Arab layakuluna. Yektine padha komentar sapa wong Arab, komentar waladallah. Waladang lahirna sapa Allah biqaulihim lan pengucape wong Arab al malaikatu banatullah. Utai pira-pira malaikat banatullah anak wedoke pangeran. La wa innahum lan sak temene wong Arab lakadibuna yektine pendusta kabeh fihi ing dalam qaulihim al malaikatu banatullah. Astofal banati alal banin. Astofa nata milih sapa Allah bi fatil hamzah lil istifham. Astofa uta lafat astofa. Astofa nata milih sapa Allah taala al banati ing pira-pira anak wedok alal banin nang ngalano ing atase anak lanang. Lafat astofa bi fatil hamzah lan fatih hamzah lil istifham krana istifham. Wastaghna biha an hamzatil wasli. Utawa wastuhniya lan den gawe semugih apa biha wujudu hamzatil istifham an hamzatil wasli saking hamzah wasl. Fakhudifat moko den buang apa hamzah wasl. Jadi sari kata aastofa napa? Aastofa terus hamzah wasl napa? Dibuang terus dadi napa? Astofa. Ai ikhtara tegese milih sapa Allah albanati ing pira-pira anak wedok alal bani nang ngalahno ing atase anak lanang. Malakum kaifa tahkumun. Ma iku apa lakum kedue sira kabeh kaifa hale kaya apa tahkumuna gawe keputusan sira kabeh. Hadal hukma ing la hukum al-fasida ingkang rusak. Afala tadzakaruna mbok yo eling sira kabeh. Lafat tadzakarun fi dhamita iklan idghamita fi dzali ing dalem dzal. Ai innahu sak temene Allah taala iku munazzahun den bersihno anil waladi saking status duwe anak. Amlakum sultanum mubin. Amlakum ana ta iku duwe sira kabeh sultanun duwe argumentasi utawa duwe hujah mubinun kang jelas. Hujjatun tese hujjah wadhihatun kang jelas analillahi sak temene iku agungane Allah waladan ana anak. Faktu mongko nekakno sira kabeh bi kitabikum lan kitab sira kabeh Taurat tegese Taurat. Fa'aruni mongko merohno sira kabeh ing ingsun dalika ing mengkono-mengkono ma fit Taurat. Fihi dalika ing mengkono-mengkono annalillahi waladan nggih salah nggih. Anna dalika ing annalillahi waladan fihi ing dalem kitabikum. In kuntum lamun ana sira kabeh sadiqina iku waras kabeh bener kabeh fi qaulikum ing dalem pengucapan sira kabeh dalika ing mengkono-mengkono pengucapan annalillahi waladan. Wa ja'alu lan gawe sapa al musyrikuna tegese pira-pira musyrik benahu antarane Allah taala. Wa bainal jinnati lan antarane barang sing ora ketok. Jin niku maknane barang sing mboten apa? Ketok. Ail malaikati tegese misale malaikat. Kula balen malih ya, ampun salah makna. Wa ja'alu lan gawe sapa para wong musyrik Mekah benahu antarane Allah taala wa bainal jinnati lan antarane barang sing ora ketok. Al malaikati tegese malaikat. Mergo listinanihim krana aduwe para malaikat anil absar saking didelok. Istinan niku maknane adoh sangka dilihat. Nasaban ing siji hubungan biqaulihim lan pengucape wong Arab innaha satune para malaikat banatullah anak-anake pangeran, anak wedoke pangeran. Ta walaqat alimat lan teman-teman pirsa sapa aljinnatu para malaikat innahum sak temene wong sing meyakini iku ai inna qaili dalika. Sak temene wong sing ngucap mengono-ngono pengucapan iku lamuh darun yektene den hadirno kabeh linari marang mlebu neraka. Maknane yu adzabuna den siksa kabeh fiya ing dalem nar. Kula nama ayat iki seram mentolo, sakake pangeran. Cara pangeran ra pangeran tak sakeni. Berhubung pangeran wis ora usah disakeni wis. Maksudnya ngeten nggih. Ini iki rungokno tenan nggih. Pangeran niku rak pangeran nggih. Kita tahu pangeran itu zat sing super, sing gak ana kembarane. Ya ora mungkin terkembari. Nggih kula baleni malih. Allah itu kan Tuhan ya. Tuhan itu lamislalah, ndak ada apa? Kembarannya, juga gak mungkin terkembari. Tapi manusia itu kan dekat dengan manusia. Saya ulang lagi. Mulane awas kena orang ngaji neraka, yakin wong rapati ngaji neraka. Tapi engko ya mlebu swarga suwe-suwe. Tapi kudu dilebokno neraka sing kurang ajar. Carane golek dhuwit roh. Carane ngumpuli bojo roh. Carane gawe omah roh. Lho carane roh pangeran sing dat paling penting. Ora roh. Uteke lho wis kuwalik tenan. Mulane jegeman wani wong alim neraka yakin neraka. Nah, ora percaya sok ben buktine delok tenan. Kula baleni malih nggih. Pangeran niku pangeran nggih, zate qadim, napa? Qadim. Qadim itu yang paling pertama atau bahasa Qur'ane al-awwal. Terus napa? Mukhalafatul lil hawadisi, tidak akan sama dengan yang baru-baru. Nah, problemnya manusia, ya kowe kabeh iku. Manusa iku seneng ngayalno idolane kaya khayale. Jadi misalnya wong soleh, ya dibayangno ideale di turunan soleh, presiden di turunan apa? Presiden. Sampai anak-anak ya GR kudu dadi napa? Presiden. Kemudian cinta sama Allah yang over tanpa ilmu. Kalau Allah hebat harusnya punya turunan. Mergo ra turunan iku iso wae maknane iku mandul utawa ora hebat. Lah di sini ini wajibnya perannya ulama. Hebat ning Allah iku malah apike ra turunan lam yalid walam yulad. Jadi masalahnya manusia itu suka menghayal. Mulane cara kula nek kiai terlalu khusyuk ora pati cocok. Keruwetan. Mergo jajal misalnya ana kiai khusyuk, terkenal wali, wong terus bayangno, iki kira-kira iso nyulap piye. Iso nyulap lemah dadi napa? Emas. Mulane kula niku ora seneng sampean sering sowan kula, ora kok perkara gedeng, ribet. Sowan wong alim pas ngaji wis iku cukup iku wis ora usah aneh-aneh. Lah nek wong sepuh niliki kula jenenge ra sowan niliki, beda, sowan mbek niliki beda. Kula sering ditiliki wong sepuh-sepuh. Tapi cara adat Jawa kan ono wong sepuh niliki sing nom jenenge apa? Niliki, ora iso diarani apa? Sowan. Tapi nek sing sak angkatan ini jenenge sowan, wis ora usah wis ngaji wae aneh-aneh. Kula terangno malih. Enggak niki takorup kula teng pangeran. Kula niku pede tenan ketemu pangeran dengan status nate nerangno niki. Daripada kula nate paribasane poso Senin Kemis jek bangga tau nerangno iki. Kula lho kula. Lah kowe ora iso nerangno kudu poso Senin Kemis. Terus mbok ngamal iku opo? Ngalim ora, poso ora. Ngrasani bedino, hok bedino. Delok wong ayu ya bedino. Cek ngenes pisan. Ngenes mergo takdire bojone elek. Wis neraka tok wis. Lah sampean mbek pangeran ora sakake piye? Umpama pangeran uga al-ghaniyul mutlak. Ya itu mesti kita iku sakake, ora sakake piye? Wis pangeran disalahpahami. Napa wis pangeran? Lan kula bolak-balik cerita Nabi Musa niku ora nabine Bani Israel. Wong Israel ku brengkel-brengkel. Apa wae dikritisi. Padahal wong mukmin. Wong napa? Mukmin. Akhirnya Nabi Musa itu matur teng pangeran, "Ya Allah, saya kasih ijazah sing wong-wong ben ra iso kecangkeman." Dadi Nabi Musa iku saking mangkele mbek umate dhewe. Kok wong wis takdire kecangkeman. Engko sing terlalu ibadah ning masjid jare, wah ini ritual makhdoh, kurang ritual sosial. Engko sing terlalu sosial LSM ngurusi wong melarat-melarat ini kurang ubudiyah. Wis kabeh ku salah. Jawabe pangeran lucu. Hadza syai'un lam asna'hu li nafsi fa kaifa asna'u bika. Sesuatu enggak disalahpahami, ku aku dhewe pangerane disalahpahami, apa meneh kowe. Dadi aku iku wis pangeran iku disalah. Dadi pangeran iku ora gak ana tandingane. Wong-wong bikin tandi. Pangeran ra ndek anak, tapi aku jare ndek anak. Wong ngomentari aku wis salah, apa meneh kowe jare pangeran. Iku yo tak barno, cara aku karep iso tak bungkam, yo tak barno. Dadi kunane kuno wong mesti salah. Paham. Misale ki darani wong wali, mesti pikiran iku oportunis. Wali mesti dungane mandi. Tak kon dongakno sugih mesti cos pleng. Terus salam templek 1 juta bentuk duit 1 miliar. Mana ke salam templek mbek wong alim tambah nakalan meneng. Salam templek 100.000 jaluk swarga, Pak. Aku roh kelakuanmu iku. Mulane ngono biasa mawon kula niku. Lah wong iku mesti nafsiri yang diidolakan koyok pikirane dhewe. Mulane Allah sering duka ngendikan subhanahu wa ta'ala amma yaqulun. Kadang subhanahu amma yusra terus. Allah Maha Suci dari yang mereka katakan. Iwak tunggal wong alim yang kula sering diceritani wong alim-alim. Wong alim-alim ya sekali Mbah Mun, kathah lah wong alim cerita kula. Aku kadang mbek sing nang anakku yo mangkel. Mangkele ngene. Wong alim-alim kadang yo sinau tenanan, kangelan. Tapi sing idol wong alim ku seneng ilmu insan. Oh, iku ini apa ora sebelah dino. Sakjane khayal dhewe nglakoni dhewe ora ngono. Sing ngakal kangelan tenan. Itu wong alim belajar banget terus mbok iso dunia, wis dino alim. Padahal maksudnya piye lah ngono ora paham. Ngono ben dimaklumi nek ora alim kok ora lagu. Dadi wong yo tapi mbela awake dhewe. Wis aku roh kelakonanmu ora iso. Nah itu bayangno iku Pangeran. Saya ulang lagi, bayangno iku Pangeran. Semua orang mengeklaim, ada yang bilang nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Mulane problem Islam adalah sing seneng Nabi ya salah paham carane nyifati Kanjeng Nabi. Misalnya ana wong saking senenge mbek Nabi, kadang nyifati ku ya salah. Saya ulang lagi, nyifati iku salah. Seneng Pangeran nyifati Allah iku salah, keliru. Mulane Allah lewat nabine, lewat ulama gawe standar. Mulane ulama iku do kangelan, piye supaya nyifati Allah iku ora salah dilatih. Termasuk latihan paling final yaiku pokoke Allah iku mukhalafatul hawadisi, ora kembar mbek barang sing ana. Sampai ana neh kok edah sing luwih ekstrim, ma khatara bi balika fawwahu bi khilafi dzalik. Kowe gumrenjet ning atimu Allah piye, pokoke Allah ora ngono. Nak gumrenjet Allah ngene ya ora ngono meneh. Pokoke kesimpulane ora. Karena manusia ketika mencintai Allah itu mengkhayal. Ana wong sing kepengin roh Pangeran ning swarga dahne yo nak ketemu Pangeran. Ketemune kira-kira piye? Mungkin Allah lungguh kursi. Pangeran tersinggung meneh, aku mbok arani lungguh kursi. Memangnya aku butuh kursi. Ana nek sing bayangno pokoke delok Allah iku rupa sinar. Memangnya Allah iku sinar. Akhirnya terus pokoknya roh Allah tapi ra iso nyifati. Akhirnya bingung nih, terus piye? Wis tak ngeloni widadari wae ribet-ribet. Wis ora usah bakas. Sekono lho sing dendam bojone elek ku nak ngeloni widadari. Zaman ning donya kowe ben wayo ora kasil ning kono iku untuk widadari. Jare Ruhin 70 iku mau wis entek-entekno ngono. Wong iku ya kok banyu digekun ngono wae. Jadi Allah sering ngendikan aku iku disalahpahami. Mulane ana subhanallahi amma yasifun. Saya maha suci dari mereka yang mengatakan saya seperti ini. Jadi Allah itu maha suci dari sifat yang disematkan oleh para manusia. Nek kok Kanjeng Nabi nu enak kekasih Allah misalnya terus piye-piye ra apa-apa, piye-piye mbahmu. Nabi ku ora tau piye-piye, bocah ora karu-karuan. Nabi ku ora tau piye-piye, tapi kadang wong-wong sing oportunis, Nabi ngono enak kekasih Pangeran. Piye-piye beli bener Pangeran. Piye Nabi memangnya tau piye? Memangnya tau pacaran koyo kowe, tau utang ra nyaur koyo kowe. Enak wae nyifati Nabi ngono. Lha iku misale Nabi sugeng, piye le jong aku tau piye mesti tau. Lah ngono iku lho kelakuan ngono iku lho mareni, paham ya? Dong to iki. Rasa tersinggung, di bener kok tersinggung barang. Aneh kowe. Lah iya, mestine Nabi ku kepengin diridani Allah. Nabi wis kekasih Pangeran, kepengin diridani Allah iku salat nganti sikile napa? Apa? Nak nangis sedina minimal istighfar ping 100. Kowe sing dosa make ra mesti istighfar ping 100. Nah, orang itu akan nyifati idolanya sesuai khayalnya dia. Misalnya kowe kan males belajar, sekarang wanto rai-rai ini kan males belajar. Iku bayangno ngalim ya kala duni, kun fayakun. Sehingga wong alim-alim sing ngalim jarene laduni. Padahal Imam Ghazali ape ngalim ya kangelane ra karuan. Imam Suyuti ngaji nahwu tok 18 tahun. Imam Ghazali iku ya puluhan tahun ngaji Imam Haromen. Terus kowe bayangno wah iku laduni sewengi pinter. Mergo asline kowe ngomong karepmu dhewe, karepmu iku dipintero Pangeran dalam waktu. Sunni. Berhubung kowe ra ngalim kan gak ana wong ngandel. Lah sifat itu kamu sematkan diberikan Imam Ghazali. Imam Ghazali umpama pirsa ya mangkel asem maneh aku sekolah ya suwi ngawur. Ngaji ya suwi. Mbok arani pinter apa? Suwengi. Nah, kira-kira seperti itu. Lan kalau sering ketemu ngalim-ngalim wasem maneh wong darani laduni kene sinau yo kangelan mesti gitu. Dadi kowe nyifati laduni penghormatan, tapi sing mbok arani iku mesti gak trimo. Dadi koyo wong sugih mendadak ku kangelan nabung kerja keras bareng sugih. Wah iku sugih mek sugihan koyo ngono lho kira-kira. Kan yo mangkel apa? Mangkel to ora kira-kira? Mangkel. Lah kelakuanmu jek ngono, cara hubungan mbek pangeran. Sehingga Allah itu sering memaklumatkan diri, saya terbebas dari apa yang mereka sematkan ke saya, kata Allah subhanahu amma yasifun, kadang subhanahu wa ta'ala, kadang amma yaquluna uluwang kabira, dengan sekian redaksi. Intinya Allah itu memaklumatkan bahwa dirinya terbebas dari sifat yang disematkan mereka secara salah. Paham ya? Akhirnya Allah bikin kaidah umum, wes aku nak nyifati aku ra iso muni subhanahu wae. Aja terusno. Subhanallah tok. Maha suci Allah. Nah, masuk maha suci dari kesalahan yang saya asumsikan. Tidak harus orang lain yang kamu juga mensucikan Allah dari sematan sifat yang mungkin Anda sendiri salah. Makanya wiridan terbaik subhanallah subhanallah ben kowe terbebas sangka nyifati Allah secara salah. Ya kaya wau wong saleh iku kadang ya goblok. Rumangsamu wong saleh pinter kabeh. Wong saleh goblok ya akeh. Kayak kowe kabeh kan ya saleh ora tau zina ora tau maling, tapi aja kon maca Jalalain. Apa meneh kon maca Fathul Wahab. Wong ra iso maca pinter apa goblok? Ayo jawab. Tapi ya saleh. Tak critani ana wong saleh tapi goblok, tapi ya saleh. Ana wong iku sujud, sujud ning pangeran. Ini hadis tenggene Sahih Muslim. Ya sujud tenan. Ana wong fasik preman mangkel jenenge wong fasik. Kurang penggawean, menawi mabuk, apa piye, ora roh, pokoknya terus si soleh ini diinjek kepalanya. Rokobah itu ya kepala atau leher lah, pokoknya diinjek. Terus si soleh ini marah. Fawwah la yaghfiru wa laka. Marahnya itu enggak bilang muni jancuk tak kakeane. Nek ngono malah apik. Kayak kowe kan biasa lah muni kakeane jancuk malah apik. Maksudnya apik dibanding sing luwih elek, ora kok terus apik tenan ya. Tapi lebih buruk lagi ketika mencatut nama Allah. Orang itu marah kemudian bilang, wallahi la yaghfiru wa laka. Demi Allah, Allah tidak akan maafkan kamu. Mergo menginjak orang sujud. Anehnya, saya ulang lagi, anehnya orang ini disalahkan Allah. Yang sujud ini disalahkan Allah. Saat itu juga Allah mewahyukan sama Nabi di zaman itu. Karena orang ini tidak Nabi, maka tidak dapat apa? Wahyu. Kul, kata Allah, katakan pada orang itu yang sujud, amalnya tidak saya terima dan kesalahan yang nginjak tak ampuni. Nabinya kan bingung, nginjak wong sujud kok malah salah di sepuro, sing sujud keapiane dihapus. Nabine sempat takok kok saged Gusti. Mergo dekne nyifati aku separuh. Aku itu disifat iso uadzib, iso aghfir, saya bisa menyiksa, bisa memaafkan. Kenapa saya hanya bisa dikatakan menyiksa? Sifatku sing yaghfir ning ndi? Allah enggak terima. Lah ya orang ini kan berarti enggak fair. Nyifati Allah hanya berpotensi yu'adzib, menyiksa. Padahal Allah iso yaghfir, bisa memaafkan. Iki pentingnya wong alim. Mulane iki jogeman dadi wong soleh goblok, mesti Allah ora trimo. Mergo nek soleh goblok mesti Allah mbok sifati koyok karepmu. Misalnya ana wong diutang kowe ra nyaur. Wes ra ngaras sugih selawase, titeni Allah. Lho Allah iku tetep iso wae nyugihno dekne mlaratno kowe. Wong Allah kok mbok atur kowe. Kowe nyifati Allah ngono iku berdasar emosi apa berdasar fakta? Emosi. Nak sifati Allah tetep yu'adzibu may yasha wa yaghfiru liman yasha atau wa yu'adzibu may yasha warham. Pokoknya sifati Allah iku bebas. Bukti yang nyata adalah Nabi secara manusiawi ya benci sama Wahsy karena membunuh Hamzah. Tapi Allah malah menghendaki Wahsy diparingi tobat. Mergo Allah duwe sifat yatubu, memberi tobat. Mungkin sebagian jadi siksa tenan kaya Abu Jahal, Abu Lahab. Artinya ngene, Allah tetep gak trimo nek sifate karek separo ngono. Ya iku Allah kan lillahi mulkus samawati wal ard yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu. Tapi kamu dengan kepentingan kamu menyamakan sifat yu'adzib pada musuhmu, sifat yaghfir pada kamu. Karepmu mak ngono, lah kelakuanmu ngono. Soleh biasanya kelakuan. Oh ya. Musuhe. Yu'adzib. Mana ada Allah bisa diatur seperti itu. Kowe cara dadi pangeran kan yo ora ngarah gelem diatur ngono. Wong Allah ya faluma, lane wong saleh bahaya ora tau ngaji. Mun ngandel kula, wong ora tau ngaji bahaya. Mergo mesti nyifati Allah semau gue, nyifati Allah semau. Jajal, kowe misale dadi wali. Terus ana wong miso-miso iku kowe, mesti pikiran piye? Oh, bakal disiksa Allah. Jebule Allah ora minat nyiksa. Wong kowe tak dadekno wali ku mergo sabar kok saiki malah ora. Terus walimu dicuwabut mergo wis ora sabar, goblok pisan mergo nyifati Allah mek separo. Tidak bisa seperti itu. Sehingga ketika apapun bencinya Nabi sama orang kafir yang mengalahkan beliau di perang Uhud, dan Nabi pernah maksudno mereka, da'a alaihim, Allah malah nurono wahyu laisa laka minal amri syai'un aw yatuba alaihim aw yu'adzibahum. Ora iso, Mat. Masih kowe kekasihku nak otoritas iku ora iso ning kowe. Tetep aku. Terserah aku, cek tak siksa, cek tak itu. Malah sebagian diparingi tobat. Orang tahu semua. Khalid itu panglima perangnya orang kafir ketika mengalahkan sahabat di perang Uhud. Akhirnya tobat setelah perang Uhud. Nah, ayo coba. Wong sing sowan Sunan Bonang ora mesti dadi wali. Kalijaga kenalane mergo begal Sunan Bonang. Ora sowan nggo gula. Ayo jajal. Malah dadi wali. Ayo sing rasa wong pangeran mbok atur. Kaya aku ngene gak mulang kowe, mesti nek sugih aku. Tambah sugih kowe. Wong pangeran kok diatur. Ya ben kono. Dunya dikekno kowe, ilmu dikekno aku, ben kono iku terserah pangeran. Ya mulane bahaya nyifati pangeran ora nganggo ilmu bahaya, mergo mesti kowe nyifati sesuai hawa nafsumu. Jajal perasaanmu nak dibodoni wong. Mesti perasaan piye? Allah pada orang itu yu'adzib, menyiksa, pada kamu memaafkan. Padahal iso wae. Allah pada orang itu memaafkan, mergo wong iku bodoni kowe sebagai balasan bodoni kamu di masa lalu. Nyiksa kowe mergo tahu bodoni, bareng dibodoni kok kaget. Kan iso wae ngono, sing ngrasa apa ayo? Kaya wong suami istri lah, kan banyak yang dulu itu pacaran bareng ke-8 dikawin. Terus dekne bodoni bojone seakan-akan cinta pertama dan cinta sejati. Suatu saat sing wedok mulai seneng wong liya ngamuk. Iso wae pangeran niku bela sing wedok. Wong kelakuan ngono saiki diwales ngono kok ora siap. Kok ijek sok suci. Mungkin gak seperti itu? Ayo, udah siap to ora? Ayo. Ora usah istighfar biasa wae. Ayo, udah siap to ora? Kowe zaman mondok beling, jarang jamaah subuh. Bareng dadi kiai sok dines santri mbok wajibno jamaah. Terus santri tetep do beling. Asline Allah ngelingno, lah kowe dhisik iku piye? Bareng santrine beling tetep gak trimo. Ora jamaah subuh iku santri ta ora? Padahal pangeran kok kelakuan iku ngono iku cerminanmu. Ning masalah lho. Kowe kiai anakmu goblok ora trimo. Padahal Allah ge goblok iku gene kok kowe. Iku mono warisan. Nah, mulane nyifati Allah iku hati-hati daripada kira iso muk muni subhanallah, subhanallah, maha suci Allah, maha suci. Termasuk maha suci dari kesalahan yang mungkin kita ciptakan dalam mensifati Allah. Kadang kita nyifati Allah ya salah. Kok ora salah piye jajal, kowe misale saiki melarat. Melarat dikeki donga kiai cesplen terus mbok dongakno, jebule ora mandi, tetep melarat tambah donga tambah melarat. Terus kowe nyalahno pangeran, Gusti sebuti. Kula wis donga kok tambah. Jebule jare pangeran ngene. Lah kowe donga ora njaluk aku, ning dinggon njaluk iku ora oleh protes. Njaluk kecangkeman, tambah tak melaratno. Nak jawabe ngono piye? Kowe saiki misale ana wong ngemis, tok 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 nyuwun, tok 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 nyuwun. Wis njaluk suwi kok ora mbok kei, njaluk meksa. Malah lara kena dijawab ngono malah lara. Njaluk mesti tawaduk apa? Nah malane nyifati Allah iku aja geman kecuali nganggo sing warid, sing tumeka saka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meskipun sifat iku kowe ra siap. Ya ora siap to. Misale kowe duwe musuh, Allah jebule nyepuro musuhmu, marai malah sugih, kowe diparingi melarat-melarat nganti ditakdir utang musuhmu, kowe siap ngene. Allah tenang wae, iki wekku, negara wekku. Terserah aku. Akeh ta rasane kowe duwe kanca sing mangkel sugih tambah sugih. Kanca sing mbok senengi tambah melarat, tambah melarat. Apa njuk tulung iku musuhmu, apa njuk tulung kancamu. Terus kowe protes mbek pangeran, ya ora iso, terserah pangeran. Kaya Kanjeng Nabi sing dimangkeli malah tobat rupane Wahsi, sing tahu sempat penjaga masjid jenis Sa'labah malah gak karu-karu. Nah iku laisa laka minal amri syai'un aw yatuba alaihim. Mulane wong alim-alim kabeh mesti gak ekstrim. Mergo donya iku ora mesti kabeh. Gak ono wong alim ekstrim. Mergo donya ora mesti. Sing saiki sregep ngaji ngene iki ujug-ujug dadi politikus, ono sing menuju ujug dukun, sing ngeros sapa? Wis ben kono pangeran sing donya di donya apa? Pangeran. Mulane kula niku dadi kiai paling siap. Krungu kabar apa wis siap, pancen laisa laka minal amri, saya urusan wae pangeran. Nek santri mbok tertib, harus begini, ke depan harus gini supaya gini. Sing pangeran niku sapa kok gegermu maksud. Iku cara tasawuf. Nek cara kowe ya empung, kowe ilmu manajemen. Ya tapi ki anut ulama apa anut manajemen? Ora oleh. Ya dadi salah paham iku bawaan manusia. Bahkan nyifati zat sing disenengi wae salah. Iku mau kaya wong soleh mau berhubung kurang ngaji, sing nginjek langsung dipasutno la yaghfiru wa lak. Umpama muni jancuk tak kakekane malah pangeran maklumi, kan misuh biasa gawanan wong belah ngono ae. Tapi Allah dicatut, pakai namanya Allah. Allah ora nyepuro kuwe. Lho sing disifat Allah kok Allah mbok peksa ora nyepuro. Allah iso wae disifat nyepu. Lah itu sing Allah tersinggung. Paham sing kula maksud? Yang punya otoritas itu kan Allah. Allah kamu sifati sepihak. Allah ndak mengampuni kamu. Lho Allah kan ya tersinggung. Lho sifatku bisa saja mengampuni. Kenapa kamu milih hanya setengah sifat itu? Loh, tapi kan wonge nakal Gus nginjek wong sujud. Tetep wae nakale ya nakal, tapi tetep sifatnya Allah loro, iso yaghfir, iso yu'adzib. Nek ngaji ya ono walillahi mulku samawati wal ardi yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu may. Ukurannya yasa apa baik atau soleh? Yasa, terserah pangeran. Lah mulane wong alim mesti wali. Nek wali ra mesti ngalim. Mergo wong alim paling roh sifat-sifate Allah. Mulane wong alim nak ndonga ora usah mbok amini. Ndekne nak ndonga wis ra pede. Nek ndonga nang ngene, njaluk-njaluk ya tapi terserah jenengan Gusti, ngusem pangeran jenengan. Beda nak ra wong alim, oh iso wis mantep. Wong alim kon mantep piye? Ngerti nak donya wae pangeran, pangeran sifate ya falu. Akhirnya nak ndonga ya ora meyakinkan ngono. Kalau dhewe nak ndonga gitu. Terus pangeran tak warai, ben kono. Lane rasa njuk donga aku wis pokoke wis barno ngono wis. Pokoke ngaji ku wis donga napa? Ngaji wis apa? Pokoke tak nggo hadis ngono, ana kelompok ning masjid donga, sing sitok belajar halal haram. Nabi ngadeg teng teras, teras dalem sempat kemana ya? Cara Nabi kemana ya? Sampeyan delok ning gone Ihya, ning kitab Adab Ta'lim, Fadhailut Ta'lim. Mereka kelompok yang berdoa, tapi berdoa itu insya'a ajabahum wa illam yasa illam yujibhum. Terserah pangeran kalau mau ya atauhum wa insya'a mana'ahum. Tapi ada yang kelompok belajar halal haram. Kira-kira belajar jalalan. Kan? Nabi akhirnya gabung sing belajar halal haram. Karena di situ syariat Islam. Innama bu'istu mu'alliman. Saya diutus Allah sebagai pengajar halal haram. Jadi gak bakas donga, sing penting bakas hukumnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Donga mbok bakas lha apa? Hukum sik bakas. Misalnya ngene. Kula badhe rabi Zainab. Yang mendesak itu hukum apa supaya sakinah mawaddah? Hukum. Pastikan Zainab itu statusnya ndak mahram saya, ndak ibu saya, ndak anak saya, ndak ponakan saya. Pastikan Zainab ndak ada hubungan mahram dengan saya. Lalu Zainab itu bin siapa? Binti siapa? Binti Zaid. Pastikan Zaid itu bapak kandung. Dan bapak kandungnya lewat nikah sahih. Dan Zaid tidak punya penyakit junun, tidak punya penyakit macam-macam, tidak. Fikih dulu apa doa dulu sakinah mawaddah? Fikih dulu. Salat. Gus dongakno salat kula ketompo, ketompo mbahmu, fikih dulu. Takbirnya benar, toharohnya benar, nutupi aurat benar, baru minta doa diterima. Iku waktu gale ngene, kowe urung tau latihan nyupir, Gus dongakno nyupir kula ora nabrak. Wong latihan ora gelem kok ujug-ujug dongakno. Bocah kok goblok ngono bocah. Ya kula bolak-balik ana wong Gus kula dongakno kajine mabrur. Sampeyan tau sinau manasik dereng? Moh ngene ngono kok. Sinau sik lagi njuk dongakno. Terus tak contokno mau. Sampeyan misale urung tau numpak sepeda motor. Terus Gus kula dongakno selamat nggih. Latihan sik, nek wis iso lagi nduk donga. Selamat mergo iso iku ora mesti. Tapi nek urung iso iku ora kelase bakas selamat iku ngono kok ora roh bocah ora karu-karuan. Dadi kaya kowe ngene iki ra iso Gus dongakno kula nak maca tafsir Jalalain iku barokah. Iso sih. Oh iso wae durung kok dongakno. Bocah ora karu-karuan ya aja geman goblok ngono iku. Goblok ngono iku aja terusno. Lereni apa? Jelas iki ya. Dadi wong alim beda perasaane wong alim. Lah cara kula kiai ra ngalim ngono, wong ape kaji anggere salam templek Gus dongakno kaji mabruk Gus masyaallah mabruk. Tapi koyo kula ora kasil. Menang kalah ngamuk nak kula. Nanti sinau manasik Mbah dereng Gus. Mungkin sinau manasik riyen. Engko yo ndongakno aku. Kalian sinten mbah kabeh sinten. Nek tak ulang. Akhirnya melok KBIhan barang wis iso kabeh terus terakhir teng kula. Iki wis mun saged sedanten sedongakno mabrur. Yo. Batinku nek memenuhi syarat rukun pangeran ndak mesti nombong pangeran nabi ana ngono. Ya padahal ana wong naik sepeda motor latihane wis tenanan diuji coba tenanan ndak ra selamat wong wis pinter. Dadi nabi akhirnya bergabung sing mulang. Karena ini otoritatif. Akhirnya nabi ikut kelompok sing bakas halal haram, tidak kelompok yang berdoa. Karena berdoa itu urutannya setelah fikihnya selesai. Kowe salat donga salatem ditampa takbire wis bener, rukuk sujud bener, nutupi aurat bener, ikhlase bener, atimu bener, lagi oleh bakas ditampa tara di. Wong bener ora. Wong nek gak dikandhani ora ora. Lan kula nu jarang donga ora krana sombong, ana urutane. Ndongakno kowe iku ana urutane. Kecuali donga di sepuro pangeran, pancen perlu didongakno nek iku mergo wah nek ora di sepuro perkara tenan. Tapi nek donga Gus dongakno mulang kula Jalalain barokah. Macane bener ta ora kok barokah ya? Bener sik lagi bakas barokah. Ngono kok ora ero. Lah Allah iku dadi pangeran niku kadang wong sing ngidolakno pangeran niku nyifati Allah iku salah. Wong Nasrani ya seneng mbek pangeran. Wong Yahudi mbek pangeran ya seneng. Jangan kira sing seneng pangeran kowe tok. Wong Yahudi ya seneng. Wong Nasrani ya saking senenge pangeran niku kepingine pangeran duwe turunan. Piye kacau gak? Beda mbek kita. Lah ya seneng tapi carane salah, mergo mau ngaji. Makanya Irsam tegas nyifati Allah lam yalid wa lam yulad. Wis kudu mbok sifati Allah ora ndek anak. Mulane nyifati Allah iku anut dawuhe Allah mbek Rasul. Aja mbok kira-kira dhewe. Misalnya, wah aku mlebu swarga ketemu Allah, Allah piye? Mergo ana wasi'a kursi samawati, apa Allah lungguh kursi. Terus kursine piye? Wong ini swarga ana mebel. Aneh-aneh. Aneh-aneh. Mulane ulama angger ngendikan bi yarahul mu'minuna bi ghairi kaifin. Allah dilihat orang mukmin min ghairi kaifin tanpa tahu caranya. Mulane la tudrikul absar wa huwa yudrikul. Memang betul kamu bisa melihat, tapi melihat yang enggak faham. Jadi melihat tapi yang tidak faham. Adamul idrak maknanya melihat tapi tidak faham. Cuma kecelok melihat, tapi tidak melihat beneran, kecelok. Karena Allah ini tetap mukhalafatul lil hawadis. Kalau Allah kamu lihat, kamu misalnya menghadap ke timur dan kamu bilang melihat Allah, berarti Allah kan di arah timur. Padahal Allah terbebas dari arah. Ya gak tau mikir ngono. Mergo kira ulama. Sing mbok pikir, mulane aku seneng kowe wis nang swarga wis saya tok ngloni widadari, keruwetan bakas roh pangeran iku keruwetan. Meskipun ya cita-cita, tapi ya ora usah bakas. Gus sekali bakas keliru. Nak delok terus piye, Gus? Lha wis mulai keliru kan. Madhepe ning ndi? Nak wah ning dhuwur apa aku atang-atang misale. Wis keliru bakas anam iku wis keliru. Mulane fa'adamul idraki idrakun dawe ulama, tidak menemukan hakikat Allah itu hakikatnya menemukan karena memang Allah enggak bisa disimpulkan, yaitu mulane ma khatara bi balik fa wa bi khilafi dzalik. Paham ya, jelas ya. Mane nek wiridan wis anut ulama-ulama subhanallah, subhanallah, maha suci Allah, termasuk maha suci dari kesalahan yang kita ciptakan sendiri. Misalnya kayak ndonga, ya Allah mugi-mugi kula sugih. Mungkin itu kesalahan yang kamu ciptakan. Mergo bayangno Allah mesti nyembadani. Padahal Allah tetap di otoritas yaf'alu ma yasha. Ketika kowe nuntut terus tak dungani kok ora mandi. Memangnya sifatnya Allah mau mujibud da'awat. Iso wae Allah di sifat tetap yaf'alu ma yasha. Lah kowe kepinginnya kan ngene. Kalau dengan saya ya Allah, status jenengan mujibud da'awat, selalu mengabulkan doa. Terus dari Allah, memangnya sifatku ikut tok. Aku sifatku ya manek menghalangi rizkimu. Ayo sifatnya Asmaul Husna apa? Al manek termasuk ada enggak? Ada. Ya wes nek Allah di sifat mana ya? Al-Mu'ti ada, memberi Ar-Razzaq ada, tapi Al-Mani' juga ada, Al-Qahhar juga ada, Al-Jabbar ada. Mulane dawuh Allah walillahil asmaul husna fatuhu biha, nak ndonga ya sing fair asmaul husna sebut kabeh. Terus muni, tapi kula rapal alhamdulillah. Lah nek rapal ya ora usah kecangkeman, wis rapal ya muni rapal. Tapi nek kepengin dongane mandi asmaul husna waca kabeh. Ya sedengan. Ki ngapalno tok iku nganti mati rong mesti apal, akhirnya kok berdonga malah. Lha iku mulane para nabi riyen semenjak itu para nabi iku masyaallah, ambek pangeran hubungannya masyaallah. Ketakutannya akhirnya hubungannya hubungan berharap. Bahkan sing fasik diharapkan tobat. Lho coba orang munafik ku koyo apa le mangkelno bodoni nabi bolak-balik jenenge wong munafik. Iku pangeran nyifati wong munafik piye? Wa yu'ad liyajziyallahu as-sadiqina bi sidqihim. Terusane piye? Wa yu'adzibal munafiqina insa'ah. Ya jajal pangeran nyifati munafik. Allah itu akan membalas orang yang benar dengan kebenarannya dan akan menyiksa orang munafik insa'a. Tapi kalau ingin au yatuba atau bisa saja memberi tobat. Tetep karuan wong munafik iki lho. Mane ora usah gedeng kubu sebelah ngene-ngene. Iso wae Allah maringi tobat. Wis biasa wae nek gedeng wong ya nemen-nemen, nak seneng wis biasa. Nah, mulane iki pentingnya napa wiridan napa subhanallah, subhanallah. Allah selalu maha suci, termasuk maha suci dari asumsi yang kita bayangkan tentang Allah. Nak kowe ra alim wis minimal nyifati Allah kaya apa sing ning Quran. Misalnya qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ora bakal duwe anak. Mergo nek duwe anak berarti kaya manusa. Padahal Allah mukhalafatul hawadis. Ya sudah seperti itu. Sekira usah ruwet-ruwet. Supaya bener anut ulama, ulama ndarani Allah piye mukhalafatul. La mukhalafatul hawadis itu terjemahan atau makna yang sama dengan laisa kamislihi syai'un. Wis jelas ya. Ngono kula terusaken subhanallahi amma yasifun. Bi anna lillahi kelan ila ibadu wa mukhlasin kecuali kawulan Allah sing ikhlas lil mukminin. Uti lafat iku istisna mungqati'un kang terputus fa innahum. Mongko sak temne al mukhlisin yunazihuna. Iku bersihna sapa al mukhlisin Allah taala amma sing perkara yasifu kang nyifati ing Allah sapa haula mungkono-mungkono wong sing ra bener. Nah ini ciri utama orang baik, mukhlasin itu orang baik. Kira kita napa? Illa ibadallahi mukhlasin leres sih. Nggih, kira kita bi fathil lam biasane mergo kira angin ini biasane loro. Mukhlasin ben napa? Saya ulang lagi ya. Ciri utama orang baik yang mesti hambanya Allah selamat adalah orang-orang si mukhlasin. Orang mukhlasin itu apa? Fa innahum yunazzihuna Allah amma yasifu haula. Mereka membersihkan Allah, mensucikan Allah dari sematan yang mereka sematkan kepada Allah. Jadi intinya apa? Ciri utama wong alim, wong soleh, wali, nyifati Allah secara benar. Tidak seperti sifat yang disematkan mereka yang salah. Lah nek kowe mesti kepengin bener ya nyifati Allah persis ning Quran. Misalnya ngene, bagaimana ya respon Allah terhadap orang munafik? Terus kowe muni ngene, wah mesti nyiksa wong kok kurang ajare ngono, ya keliru kowe. Wong Allah kok mbok arani mesti nyiksa, wong Allah iso yaghfir. Ya nyifatine ngene ya wa yu'adzibal munafiqina in sa'a au yatub. Kowe kudu fair. Gimana sikap Allah terhadap orang munafik? Bisa menyiksa, tapi bisa saja memberi tobat. Ora gak jelas. Ya ora jelas ya keben wong kono pangeran kok. Ya ben terserah kok kowe malah sing nuntut jelas. Harus menyiksa. Lha sing dadi pangeran kuwi sapa le dul-dul bocah ora karu-karuan. Mulane aja geman dadi ekstremis. Mikir to kowe bocah diurangnya ini ana kok. Jarene ngaji mulai piro kan? 2000 piro? 2005 kudune salim. Mulane ibu khatam kapan mbah ora roh. Jelas nyembelih kebo usule ruhin. Ya urunan ya sampeyan khatam nyembelih apa kebo. Iki urune ruhin apa? Usule ruhin dituruti lah sakake ning donya. Ning donya seloro kabeh usul ngono ya ora ditampa. Kula kiyaine lah urun Mas. Paling kebo regane piro to? Piro ya? Paling piro? 30 juta ya? 20 ya ndang dirumbung gak menangi. Engko sing nyembelih ruhin, sing mangan ruhin pokoke sing bagi ya pokoke Mbak Mustofa ya. Nak kono ben go mulai kira. Dol ya, dagingnya dol. Kowe aja niat mangan, berarti kowe ora urun, marung alus. Bareng wis urun kok niat melok mangan iku jenenge marung apa? Alus. Wis niat ngekeki ya wis kan ya. Tukokno kebo urip go muleh dol. Lah iki kebone. Sing ngomong ape disembelih ku ya sapa? Lah nek niat disembelih kayak mangan iku jenenge marung alus. Yo halal lo ya, misalnya didol halal lo ya. Halal ya. Halal ya sebenarnya. Tokokno kebo dipasrahno kene dol. Nah ana sing protes berarti wong medhit. Dhuwit sakmono wae kok ditakokno. Berarti wong apa? Medhit iku qaribun minan nar, iku dekat neraka. Ya aja takokno ya. Khatam misale khataman saiki khataman misale apa malam Senin kok meh khatam Selasa aja nyembelih. Pokoke tuku apa? Tuku kebo terus terserah rugen. Dol ya karepe, tuku wayah ya karepe. Kok oleh ngono iku. Urunan kok niat mangan iku jenenge marung apa? Halus. Bareng sing urun akeh. Lah aku urun akeh kok keduman sithik lho piye? Ora usah Kang nak ngamal sing ikhlas. Napa? Nak ngamal apa? Sing ikhlas. Terus kula nek wani mulang ya wani ikhlas. Dipeksa ikhlas itu dipeksa. Wis wani mulang kudu wani ikhlas. Wong karo dene manusa iku makhluk arep-arep ganjarane lha apa kaya ora ana pangeran. Pangeran ku zat sing lahul asmaul husna sing sampeyan ning akhirat kowe urip ya mbek pangeran. Nah, misale ngarep-ngarep pahala saka makhluk, kowe dhewe ning akhirat wis bingung ora karuan diarep-arep piye. Wae eling-eling ya sering maca tasbih termasuk mensucikan Allah dari sifat yang kita ciptakan yang bisa saja salah. Iku tunggale kowe gedeng wong munafik, aku lah ya gedeng mbek wong munafik pol gedengku. Wong kok bodoni Kanjeng Nabi. Cara roh aku ya tak urut-urut. Sayyidina Umar mbek munafik ya pol gedinge. Sampai tiap ketemu munafik lapure Sayyidina Umar beda ni adrib unuka. Nabi ke izin tak patenane. Saking mangkele Sayyidina Umar. Tapi mek Kanjeng Nabi ojo. Wong pangeran nyifati wa yu'adzibal munafikina insa'a au yatub. Ternyata ya betul yang tobat ya banyak. Meskipun yang tetap munafik ya Coba orang kafir saja yang di perang Uhud, yang tobat berapa? Pas itu yang mimpin secara birokrat itu Abu Sufyan. Akhirnya ya tobat. Yang mimpin secara panglima perang Khalid bin Walid akhirnya juga pembunuh Sayyid Hamzah Wahsy juga akhirnya tobat. Meskipun yang nakal ya tetap banyak. Dengan seperti itu mau apa coba? Ya kita nyifati Allah sesuai sifatnya Allah yang ada di Al-Qur'an. Bisa yu'adzib, bisa yatub, bisa yaghfir. Aja pepe kowe gedeng tuh. Allah pasti yu'adzib. Kok pasti ku piye le dul, dul kowe ora melok dadi pangeran kok. Nah, kecuali setelah di akhirat Allah pasti memasukkan orang kafir di neraka itu beda karena itu pun kata Allah bukan dari kata kita. Karena akhirat itu sudah final, apa sudah final. Dan Allah memaklumatkan kalau orang mati kafir wa matu wahum kufar. Tadi syarat final itu kan mati wahum kufar, mati dalam keadaan. Tapi kalau di dunia kan mungkin rubah. Paham ya? Paham ya jelas ya? Itu beda. Lah kalau di akhirat memang Allah mensifati dirinya hanya pilihannya satu, di orang kafir misalnya yu'adzib, di orang mukmin ya. Nah, kita milih itu pun tidak berdasar pilihan kita, berdasar informasi saking wahyu. Dong ya. Bocah kandhanane angel. Mulane nek urunan nyembelih kebo, tuku kebo apa nyembelih kebo? Nah nyembelih marung. Bocah. Tuku apa nyembelih? Tuku. Nak nyembelih ku marung Kang. Malah kene buruh masakno lho ora trimo Mustofa. Aku wis bedha, mesti ora trimo. Kowe urun tuku kebo Mustofa sing kangelan masak. Mangane po? Waduh, malah dosa tok kudu bayar uang servis. Wis tuku wae, wis tuku kok pasaran rugen mbek Mustofa ben didol wong loro ben tau duwe dhuwit. Dol kan, nek ora ikhlas usir ya bocah-bocah. Wong ngono wae kok ora apa. Diwulang bedino ngaltian ngamal urun sakmono wae apa. Ora ikhlas. Tapi nek dol tenan yo kebanget. Jaluke ora sapi kebo sik maneh. Apa unta kan? Larang. Unta larang terus. Larang ya. Aja kebo murah. Mun kula terusno. Dadi api-apike wong sing ikhlas, mergo ikhlas piye yunazzihuna wa amma yasifu haula. Orang-orang ikhlas adalah mereka yang menyifati Allah dengan sifat yang benar. Iki kula waca tentang tafsir Jalalain luar biasa. Lakin ibadu al-mukhlasin alladzina nahnu min jumlatihim. Buro'a min hadzal wasfi. Tapi orang-orang soleh dan kita bagian dari itu pasti nyifati Allah secara benar. Jadi PD-ne orang-orang dulu. Lakin ibadu al-mukhlasin alladzina nahnu min jumlatihim. Tapi orang-orang soleh mensifati Allah begini. Orang-orang mukhlisin itu siapa? Mukhlasin. Nahnu min jumlatim. Kita-kita termasuk orang yang mukhlasin. Yaitu caranya gimana? Mensifati Allah sesuai sing diajarkan Allah mbek Rasul. Mulane kula suwun pokoke ngaji mbek ulama mpun ngaten. Wong nek ora ulama nyifati ku keliru. Allah pasti menyiksa orang-orang maksiat. Kok muni pasti ku wong pangeran kok mesthek-mesthekno. Kowe lah lho misale dadi wong tuwa, anakem telu nakal. Sing sitok nakal. Terus ana tanggamu muni ngene. Pak, anakem sing nakal wajib mbok siksa. Kowe gelem ta ora kira-kira? Enggak, jawab ya. Mesti gelem, enggak mesti gelem. Mergo kowe pas sing nakal ijek duwe rasa sakake. Lah Allah luwe sakake timbang wong tua ning anak. Wis jelas hadise sahih. Allah arham min hadhihi biwaladiha. Allah luwe welas ning gone kawulane tinimbang wong tua ning anak. Kowe ora ora rasane, kowe provokator bocah ngaji. Ya kowe ndek anak telu, sing loro saleh, sing sitok nakal banget. Terus ana tanggamu, tangga iku wong liya manane. Pak, tuwabok yo wis semua anak nakale ngono. Kowe mesti gelem ta ora mesti? Jawab aja. Ora mesti. Kenapa? Karena kamu punya rasa kasih. Lah Allah luwih welas ning kawulane tinimbang wong tua ning anak, termasuk mbek sing fasik. Wong sebut sino ngaji Ar-Rahman sing welas asih. Oleh ngaji ku piye kok maknane welas asih kok kowe pilih Allah mesti nyiksa. Tapi kan maknane Ar-Rahman sing tukang nyiksa ngono menisan. Oh dadi. Tapi damuk wong akeh maknane Rahman kok tukang. Nah, daripada maknane welas-welas asih tapi jelas ya. Ben wong ora. Allah iku pilihane aki-aki malah welas. Mulane wong nakal wae di misale dielingno wae la allahum yarjiun namno mau kembali. Soale kula suwun jogeman nyifati Allah sesuai keinginan. Apa? Sesuai. Misalnya kayak anak mulai cilik nwabung kerja keras, anakku iki mesti sugih. Sing males turu-turu iku mesti dadi wong melarat, kelakuan kok ngono. Lah lah mbek pangeran diwalik. Sing kerja keras iku dibodan-bodoni wong melarat. Sing iki turu-turu wong darani dukun terus sugih. Sing roh sapa? Ning Indonesia raya akeh kasus ngono. Kowe temenanan mergawe ra sugih. Mbok ponari untuk informasi piye sugih. Mau perkara jare entuk watu ngono wae. Ngono jare wong gak durung piye lho Gus Indonesia wis sesat. Wong ngono kok sugih ngene. Ya mbok sesat mbok ora iku ora roh, cuma aku roh nak pangeran ngersakno wong di dhuwit cek gampang ngel. Lah ya pangeran nak ngersakno wong di dhuwit cek gampang. Cah cilik mau terkenal untuk watu nek cepet apa? Sugih. Nah aku ora mikir ku sesat ora tak pikir, gak penting. Aku kan wong parak pangeran, tak pikir ayate pangeran. Cek gampange pangeran ngersakno wong duwe dhuwit. Lho teko dhewe lho kan salam templek. Beda nak kaya kasus Probolinggo kan bodoni. Iku harus dilawan karena itu secara syariat bodoni. Tapi iki kan gak ning omah-omahe dhewe wong mitos-mitosno dhewe terus bayar-bayar dhewe. Ayo salahe ning ndi? Sing salah sing bayar. Cuma aku sebagai wong sing parek pangeran niku ya kowe kabeh ya parek ora usah iri. Wong kabeh wong gak parek pangeran sesuai kelasnya masing-masing. Wong wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib kabeh parek. Cuma aku ngaku parek ku wong ketok ora ngandel ngono do masalah. Lha pangeran nek ape maringi rezeki cek gampange kowe kerja mulai cilik nganti tuwek. Nganti wanen niku cek angel golek dhuwit. Iku mau ana mitos keceblokan watu. Sugih. Aku ya Allahumma lakal hamdu bi kulli khali sudah. Jenengan pancen maha kuwasa cek gampang nyugihno tiyang. Kula wis sering diprovokasi tiyang kon fatwa ngono iku sesat. Sumpah aku iku wong para pangeran terus mbok provokasi ini ora iso. Tetep aku wis tak iku tak anggap cek gampange pangeran nak ngersakno wong duwe duwe. Kayak sampean ngaji aku ini cek gampange pangeran Allah nak gerakno hidayah. Nang zaman ngene kok nunggu jalalan ngalor ngidul. Iku nek ora kersane pangeran gak iso, wis ora iso. Rumangsamu kowe ngaji mergo kowe kepengin saleh ora iso. Pangeran sing. Lan kula tak hormati tak rewangi Rambang rene. Ngurmati wong sing entuk hidayat. Wis ngono kok angel teman ngurmati wong sing entuk. Zaman gini kok nggawa jalalen, nggawa pulpen, disuwema. Ya sak akeh sing wis nganti ngono kadang ya ora paham tapi ibadah ora kudu apa? Paham. Dadi ngono pokoke pangeran wis ngono. Lah yo nak nyifati pangeran sing utuh napa? Dadi Allah ketika ngomentari wong munafik wa yu'adzibal munafikina insa'a au yatuba. Dan Allah menyiksa orang munafik kalau ingin, tapi bisa saja yatub memberi tobat. Lha mulane wong alim-alim sak rohku kados Mbah Mun, bapak niku ambek wong-wong fasik ya ora ekstrim. Mergo iso wae to. Sama kesalahannya tentu kita ekstrim, sama kesalahannya. Kita tidak akan niru sifat tipu-tipuannya orang munafik. Tapi untuk orangnya kan bisa saja diparingi tobat. Ibarat maling lah, kita tentu tidak akan mendukung mengesahkan wong maling. Tapi sama orangnya ini iso wae tobat dan suatu saat mengembalikan sing pernah maling. Paham ya? Mulane dawuh ulama dhisik kowe benci maksiat min haitsu innaha maksiat. Dari melihat itu maksiat kita benci. Tapi rasa benci orangnya karena tetap berpeluang tobat. Tapi kalau kamu harus benci. Benci min haitsu innaha maksiat. Kaya aku ora ngrasa salat yo mangkel. Wong ora gelem nyembah pangeran, ora gelem sujud, kula nggih mangkel. Tapi ora usah monis nak keadaan itu selawase lawas. Iso wae suatu saat gelem salat. Lah terus piye Gus ngelola gedeng mbek seneng? Lha iku pancen butuh ngaji kok takok. Yo ngaji sik engko ora iso ngelola gedeng ambek seneng. Kaya kowe mbek bojomu lho. Sing tukaran terus anake akeh-akeh sak rohku. Mergo iso ngelola kapan tukaran, kapan kumpul. Wis kira-kira ngono kok angel temen nerangno. Ayo tangga-tanggamu sing sering tukaran anake do akeh to. Ora tanggamu tok kowe dhewe lho sing sering tukaran. Senengane kok mikir wong liya. Mohon kula terusno. Wa ma minna semendi fa innakum mongko sakmene sira kabeh wa malam perkara tak buduna kang nyembah sira kabeh minal asnam sanging pira-pira berhala. Ma antum ora ana te sira kabeh alaihi ngatasé ma makbudiku ala makbudikum tegese barang sing mbok sembah sira kabeh. Wa alaihi tatafata alaihi muta'alliqun ta'alluq bi qouli kelan dawa bi fatinin kelan wong sing iso nggodho ahad dan tegese wong suci ilaman kecuali wong huwa kang teman solil jahim calon wong sing mlebu neraka. Kamu itu tidak bisa menyesatkan orang kecuali orang yang dari awal wis ditulis jatah ahli neraka. Jadi kalau ada orang tersesatkan oleh pihak lain, hakikati pihak lain ini tidak pati ngefek. Sing ngefek memang karena dia dari awal sudah calon ahli neraka fi ilmillah ing dalam ilmune Allah Ta'ala. Mun titik ini, saiki bakasan liya. Kala dawuh sapa Jibril malaikat Jibril Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Wa ma minalan ora ana iku saking kita maksaral malaikatihi kelompok malaikat ahadun te wong suwiji illa lahu kecuali sak temne ahad illa lahu kecuali iku keduwe ahad maqamun ute derajat maklumun kang ditentokno fis samawati ing dalem pira-pira langit. Ya butuh kang nyembah sapa ahad Allah ing Allah fihi ing dalam maqame maklum. La yatajawazu ora iso ngliwati sapa ahad hu ing maqame maklum. Wa innala santene kita lanahnu ya kita as-safuna sing baris kabeh. Barisno agama ing pira-pira dalaman kita fi shalat ing dalem salat. Wa innalan satemene kita lanahnu ya kita iku al-musabbihun wong sing maca tasbih kabeh. Ilmu nazihuna tegese bersihna kabeh Allah ing Allah amma sing perkara layaliku kang ora layak apa mah bihi kelan Allah. Dadi kados kula ngaji iki hakikate ya maca tasbih karena kita berkampanye mensucikan Allah dari sesuatu yang tidak pantes. Mulane kowe maca subhanallah ya tasbih ngaji kados kula kados ulama riyen nggih kabeh maca tasbih karena memastikan Allah mukhalafatul lil hawadisi. Wa innan sunne kelakuan te inu khaffafatun ditahfim nasakilati saking sing sakilah. Dadi sangka kata wa innahu kanu ana sapa ngakeh kufaru Makkah iku layakuluna padha ngucap sapa kufaru Makkah law anna indana. Mbok ya umpama ana ing sandhi kita dikron ana peringatan kita bentuk si kitab minal awalina saing wong sing dhisik-dhisik. Eming kutubil umami tekse saing pira-pira kitab umat al-madiyah kang seliwat lakuna yaktina ana kita ibadah wa dadi pira-pira kawulane Allah al-mukhlasina kang ikhlas kabeh. Ngikhlasno al ibadah ta ibadah lahu muk krana Allah taala. Qala dawu sapa wa taala fakafaru bi. Mereka wis do janji jarene apa iman, jare wong kafir-kafir apa iman, tapi fakafaru bi. Mongko nyatane padha ngafiri sapa ngakeh bi iklan kitab il kitab kitab. Alladzi kang ja'ahum kang teka apa ladzi hum ing wong akeh. Wa wa alkitab Al-Qur'anu Qur'an al-asrafu kang banget mulyane mintil kal kutub dibanding kitab-kitab liyane. Fasofa ya'lamuna moko bakal ngerti sapa ngakeh akibat kufrihim ing akibat kekafirane wong akeh. Walakot sabakot lan teman-teman dhisik apa kalimatuna apa kalimah kita. Wis dadi dhisik titahku bin nasri kelawan tak tulungi. Tetulungku mesti tak kekno li ibadina. Maring pira-pira kawula kita al mursalina kang den utus kabeh. Dawuhe pangeran, titahku pasti terjadi bahwa para rasul pada akhirnya menang. Wa yaute al kalimah iku la aghlibanna ana wa rusuli. Saya dan rasulku pasti menang. Au hiya utawa te kalimah qaulu ta'ala innahum lahumul mansurun. Innahum satemene para al mursalin lahum al mansurun mesti sing ditu tulung wa inna jundana lan satemene pasukan kita il mukminin lahum al ghalibun mesti sing menang. Wa innahum satemene al mursalun lahum yo satemene al mursalun al mansurun wa inna jundana lahum iku al ghalibun. Ngalahno al kufar ing pira-pira wong kafir oleh ngalahno bil hujjati klan argumentasi. Makanya saya tuh tidak pernah khawatir kalau Islam adu argumen dengan non muslim, pasti yang menang tuh logika nopo Islam bil hujjah dengan logika atau dengan argumentasi wa nusratilan ketulungan alihim ngalahno ing atase kufar fid dunya. Wa ilam yantasir lamun ora katulung sobadin sebagian minum sang akeh fid dunya fa fil akhirah. Nah sebagian ora menang ning dunya mesti menang teng akhirat. Kados orang-orang yang di Rwanda di mana-mana kadang itu jadi sampai terbunuh oleh penjajah misalnya. Ya yang enggak sampai menang di dunia pasti menang di akhir. Kayak dulu lah misalnya kita ngusir Belanda, ya ada yang menang sampai menangi kemerdekaan, ada yang faktanya terbunuh. Lah yang terbunuh itu mesti menang di akhirat. Fatawala mongko mengingo sira anhum saking kufar arid tegese mengingo sira an kufari maka atas sing pira-pira kafir Mekah hatta khinen sehingga siji tempo. Tuk maru kang den perintah sira fi fil khin bi kitalihim lan mateni kafir Mekah. Wa absirhum lan merohno sira hum ing kafir Mekah. Idza nazalana kali tumurun bihim ing kafir Mekah wala adzabu siksa. Faso fayusiruna moko bakal ningali sapa kufar akibat kufrim akibat kekafirane kufar. Faqalu mongko padha ngucap sapa kufar istizaan kerana ngenyek. Mata iku kapan? Mata nuzulul azab. Iku kapan te turune siksa? Jadi wong kafir saking kurang ajar. Kowe nak kafir terus iku disiksa pangeran, malah takok siksane kapan? Saking wis wong angas wong karo kacau. Qala dawu sapa wa ta'ala tahdidan. Kelawan meleh-melehno utawa ngancam lagu maring kufar afa bi adzabina stajilun. Ana ta klan siksa kita stajiluna kesusu sapa kufar. Fa idza nazala mengko nalikane tumurun apa adab bisa hatihim ing pelataran omahe kufar. Bifinaihim tegese pelatarane kufar. Kala dawuh sapa al-Farra Imam Farra al-Arabu te wong Arab taktafi. Iku ngalap cukup sapa Arab bi dzikri sahati kelawan nyebut pelataran anil qaumi saking kaum. Maksudnya faida nazala bil qaumi iku dalam bahasa Arab bisa diganti faida nazala bisa hatihim. Jadi misalnya musuh sudah datang di pelataran rumahmu, maknanya sudah sangat bahaya. Fasa among iku elek banget bisa tegese elek banget sobahan apane isuke sobahul mungdarin utawi isuke wong sing dikai peringatan sobahuhum. Fihi ku tetep ing dalam dawuh iku matudhiri utawi ngletakno isim dzahir maqamal mutmari ing panggonane isim dhamir. Mestine kan bisa hatihim fasa asobahuhum napa fasa sobahuhum karena sudah ada dhamir di depan. Tapi ini dhamir malah diganti isim dzahir ora sobahuhum tapi sobahul mung darin berarti iqamatu dzahir maqamal mutmar. Wa nazala lan wa tawalla lan mengo sira anum sing kufar hatta khinin sehingga tempo sing tertentu. Wa absir lan meruhno sira fasofa yusirun mongko bakal ngerti sapa wong akeh. Karo rembulan baleni sapa wa ta'ala takidan kelawan naukiti litahdidihim maring oleh ngancam ning wong kufar wa tasliyatan lan ngerem-ngerem lagu maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di kula tak cerita sithik tentang masalah Kanjeng Nabi, masalah ayat napa? Wa ma minna illa lahu maqamum ma'lum wa inna lanahnus shafun. Itu hampir semua riwayat, saya ulang lagi, hampir semua riwayat yang kita terima mim bainiha yang utamanya adalah riwayatnya Syekh Mahfud Naturmusi. Syekh Mahfud itu gurunya guru-guru kita ya. Karena sanad saya sanad kula rata-rata hampir niku nggih kula Mbah Mun, Mbah Zubair. Mbah Zubair yen ngaji ki Fakih Mas Kumambang niku Gresik, terus ngaji Syekh Mahfud. Napa? Syekh Mahfud itu orang Termas tapi hidupnya teng pundi? Mekah. Itu juga gurunya Mbah Hasyim Asy'ari. Jadi kalau sanadnya Mbah Mun yang lain ya Mbah Mun, Mbah Karim Lirboyo, terus Mbah Hasyim Asy'ari, kemudian siapa? Mbah Mahfud. Jadi sama-sama ketemu di siapa? Mbah Mahfud. Nah, itu di beberapa kitab yang saya baca, tentu Mbah Mahfud sendiri juga tidak mengarang, tapi ngikuti guru-gurunya. Gurunya beliau adalah abahnya sendiri diantaranya. Tapi yang paling dipakai i'timad itu yang ngarang I'anatut Thalibin. Jadi Syekh Mahfud itu menangi Sayyid Abi Bakar apa? Syatho yang ngarang I'anatut Thalibin. Sayyid Abi Bakar Syatho itu punya kakak kandung yang juga gurunya, namanya Umar Syatho. Yaitu gurunya Mbah Mat, mbahnya Mbah Mun. Mbahnya Mbah Mun itu dulu ngaji di Sayyid Umar Syatho. Umar Syatho itu punya anak namanya Abdullah, punya anak lagi namanya Hamzah, itu yang hidup di daerah saya, namanya Sayyid Hamzah. Itu hidup di daerah Sarang, di daerah sana. Itu menceritakan ketika Nabi Mi'raj, ya, ketika Nabi Mi'raj akhirnya kan sampai Sidratil Muntaha. Fa ghasyaha ma ghasya. Ghasya ma ghasya itu Nabi itu terlenakan oleh nur-nur yang enggak kebayang. Ghasya itu corong Jawa dikerungkepi, maksudnya dikerungkepi itu Nabi ngadepi satu alam yang sudah ada alam yang normal, namanya Sidratil, sudah klimak lah. Nah, karena Nabi dari bumi itu dikawal malaikat siapa? Jibril. Tentu pas ape madep itu minta Jibril nemani. Jibril nggak mau. Ada garis batas. Sampai sini saja ya Muhammad, saya nemani kamu. Enggak, kamu harus ikut. Saya kan dari awal dengan kamu. Terus pada hadratir rububiyah, lagi-lagi jangan kamu takayuf. Pokoknya pas ila hadratir rububiyah itu Nabi masuk, Jibril di situ. Ketika ditanya Nabi, "Kenapa kamu tidak ikut?" Terus malaikat Jibril jawab, "Wa ma minna illa lahu maqamum ma'lum." Kita ini punya posisi yang sudah jelas dan ini batas posisi saya. Apa batas? Yaitu enggak boleh sampai mengantar Nabi ketemu hadroh rububiyah. Sehingga ketika Nabi untuk wahyu sholat macam-macam, Jibril tidak ikut. Yaitu jenenge wa ma minna illa lahu maqamu ma'lum wa inna lanahnus shaffun. Sehingga dialeknya Nabi dengan Allah itu yang tahu ya Nabi sendiri. Nanti kita tahu riwayat itu ya karena Nabi sendiri yang cerita, bukan malaikat Jibril. Dan itu masyhur itu di semua riwayat, termasuk yang diceritakan Mbah Mahfud. Saya pernah baca itu di sini. Tak terang meneh, potongannya lali, jadi ora usah tersinggung gue. Itu di sanad-sanad kitab kita, tidak saya, kita semua ulama Indonesia. Itu Nabi pas sungkeman ning Pangeran baca apa? At-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah. Bahwa segala penghormatan, segala keberkahan, segala kesucian, semuanya hanya milik Allah Subhanahu. Terus Allah menjawab, "Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh." Terus Nabi saking baiknya itu tidak ingin kalau rahmat itu hanya untuk beliau. Maka beliau menjawab, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Ya Allah, salam Engkau yang luar biasa ini jangan hanya untuk saya, tapi untuk semua orang soleh. Jadi itu nunjukno betapa baiknya Nabi kita. Sudah di depan Allah yang sangat-sangat spesial, tetap inginnya rahmat itu untuk siapa saja yang soleh. Lah, soleh itu ukurannya macam-macam. Kalau misalnya ini kafir, ini mukmin, apapun faseknya, ini tetap masuk soleh. Solihun maknane wong sing pantes, sing layak. Saiki misalnya ngene. Ana wong mukmin fasek, ana wong kafir fasek, utawa wong kafir ora pati nakal. Nakal di cara Pangeran? Ya nakal sing kafir. Mergo ora ngakoni eksistensi Pangeran ku nakale nakal. Terus wong mukmin sing fasik ditakoki, "Pangeranmu sapa?" "Allah." "Allah iso apa?" "Ya iso nyiksa aku, ya iso nyepuro, ya sing gawe bumi." Tetep iki jenenge mukmin. Ana saleh, ana, cuma dibanding wong kafir. Soleh dibanding. Terus ana persaingan internal. Wong mukmin salat mbek ra salat. Berarti sing soleh sing salat. Ana salat goblok mbek salat pinter. Berarti sing soleh sing pinter. Ana pinter salat ikhlas mbek sing ra ikhlas, pinter alim tapi ra ikhlas. Bener sing. Pokoknya soleh itu sesuatu sing layak, napa? Sing layak. Mulane dawuhe Kanjeng Nabi, pokoke man qala la ilaha illallah dakhalal jannah. Maksude iku kowe bandingno saleh iku aja kok ning internal tok, juga eksternal. Ben fair, urip ku fair, aja kaya wong-wong sing ekstrim, bandingno wong iku saenake dhewe. Misale aku muni ngene. Misale kowe duwe anak Zaid, Umar, Bakar. Rungokno, awas kan ora paham. Neraka tenan neraka. Kowe dhe anak Zaid, Umar, Bakar. Tapi ora jeneng sahabat, jenenge anakmu. Mergo nek jenenge sahabat ora ono sing beling, jenenge anakmu. Zaid, Abu Bakar, Umar. Bakar ora Umar. Zaid, Bakar, Umar. Terus kowe muni ngene ambek Ruhin. Aku nek ambek Umar ora pati sayang. Wis. Terus bareng ana anake tangga, jenenge misale Purnomo misale. Aku mbek cah iku sayang. Iku tetep lahu maqamu maklum. Lafat ini punya maqamum maklum. Ternyata kowe muni ra sayang mbek Umar, ternyata nak nyangoni Umar jek sak juta. Nganggo mobil ya ora usah pamit, buka kulkas ora usah pamit. Muni sayang Purnomo wong liya, kowe nak ngangoni 50.000 pendak bodoh, paham ya? Wong sayang tapi nisbate ning ajnabi. Paham ya? Allah ya ngono. Allah ya sakake mbek wong kafir ning donya, piye-piye kawulane, tapi sakake mbek keceluk wong liya. Muni rapati sayang tapi mbek wong mukmin. Piye-piye kawula sing wis ning jero mergo muk dong ya kira-kira paham. Paham ya?